masyurah. Bab menerangkan musyawarah. Utawi iki iku jelasake musyawarah. Utawi iki iku jelasake tentang musyawarah. Yang bagi sayukyo laka keduwene sira. Idza aratta arikalane ngarepake sapa sira fi'la amalin ing lakoni penggawean minal a'mali kang saking pira-pira penggawean apa antastasyira yen to musyawarah sapa sira fihi ing dalem amal ikhwanaka ing pira-pira kanca sira. Jadi sasampunipun kita jelasaken tentang tata kramanipun tiyang ingkang belajar. Salajengipun kita bahas urusan musyawarah. Musyawarah mbah ngrembug bertukar pikiran niki. Jadi sebaiknya kita ketika hendak melakukan sebuah amal itu musyawarah dulu dengan saudara-saudara kita, teman-teman kita. Nah, ini penting musyawarah niku supaya nanti satu kita tidak salah langkah. Yang nomor dua, sak salah-salahe niku nanti penanggung jawabnya itu banyak karena adanya musyawarah dan lebih cedek atau dekat pada sebuah kebenaran. Nah ini podo karo Pancasila dalam permusyawaratan dan perwakilan. Lah saniki sapa wae sing berhak, sing pantes, sing cocok gawe kanca musyawarah. Alladzina nyatane wong akeh sofa kang bersih apa fikruhum pikirane alladzina wong sing pikirane bersih, wong sing pikirane jelas, orang yang sudah terdidik, orang yang banyak pengalaman, orang yang mempunyai kemapanan ilmu. Jadi pikirannya tidak teracuni dengan sesuatu yang buruk. Wajah dalan bagus apa fahmuhum kefahamane alladzina. Dia kefahamane bagus, tidak mudah salah paham, tidak ngomong ngalor ngidul. Ya toh, kuwi contone wong sing salah paham. Diajak wong ngalor malah ngomongi ngidul. Dijak ngomong etan malah ngulon. Dijak ngomong munggah malah medun. Lah niki selering ngono akhirnya. Niki wajah dalan bagus apa fahmum kefahamane alladzina, orang yang mempunyai kefahaman yang bagus. Wa qawiyan lan kuat apa anfusuhum pira-pira awake alladzina, terus yang tubuhnya niku kuat. Artinya nopo? Dia tidak dalam keadaan sakit. Karena wong iki lek lara niku tidak mikir grambyang. Lara awak siji, lara kabeh, sak pikirane ya melo sel. Ngono, Bang. Niki maksudnya qawiyan anfusuhum. Jadi kesehatan fisik niku perlu, ngoten niku. Cara kasare ada bahasa napa niku? Pikiran yang cerdas itu ada pada jasad yang waras. Jasad sing sehat. Niki. Wa aminat lan selamat apa sariratuhum samarane alladzina. Samaran itu maksudnya hatinya
niku juga selamat. Selamat atine, ora tipikal wong sing duwe napa ati ingkang boten sae. Niki wa khalau minal ghorati lan sepi sapa allazina minal ghorati saking sejo, minal ghorati saking sejo fima ing dalam perkara yastashiru kang musyawarah sapa tastashiru kang musyawarah sapa sira fi ing dalem ma, sepi dari tujuan-tujuan dari sesuatu yang dimusyawarahkan. Katakanlah orang yang tidak musyawarah bukan orang yang misionaris, kecuali misinya itu memang sesuatu perkara yang baik. Jadi wa talat lan suwe apa tajribatuhum ulien jajal alladzina lil umuri maring pira-pira perkara. Dia sudah lama mangan uyah, tajribatuhum lil umur. Jadi katakanlah dia sudah mempunyai pengalaman yang matang dalam hal tersebut. Lika-liku nefa faham. Sehingga kita musyawarah dengan orang tersebut, langkah kita niku katakanlah 90% itu benar. 90% itu dalam perspektif yang benar. Niki tajribatuhum lil umur. Karena apa? Dia sudah sebelumnya uji coba. Walaupun ketika dilakukan seseorang niku akan mempunyai pengetahuan yang beda, Pak. Katakanlah podo-podo ngajine takliyah wa tahdid. Apa yang kamu dapat itu berbeda dengan yang didapat oleh temanmu yang lain dan juga temanmu yang lain. Nah niki. Tapi kefahamannya sama. Nah itu. Karena apa? Kecenderungan orang itu berbeda. Beda. Fa'arafu mongko weruh sapa alladzina ad-dharra ing perkara kang membahayakan. Wa nafi'alan perkara kang manfaati. Akhirnya sampeyan yang mengajak musyawarah bisa mengetahui mana yang memberikan dampak negatif dan mana yang memberikan dampak positif. Wa may yazulan bisa bedakake sapa alladzina al-hasana ing perkara kang bagus minal qabihi saking perkara kang ala. Sesuatu yang jelek dan sesuatu yang bagus itu akan tampak liyut liuka supaya ningalake sapa alladzina ing sira binuri basiratihim kelawan cahayane peningal atine alladzina, cahayane peningal atine alladzina, kelawan cahayane peningal atine alladzina. Jadi supaya nanti teman kamu itu bisa memberikan petunjuk pada sesuatu yang ya Allah jaraknya jangkauannya panjang. Bukan orang yang berpikir pragmatis yang hanya melihat dari sudut pandang panca indera saja. Ini jarak pendek cara berpikirnya. Enggak. Nah ini sing penting. Ala akibati hadzal amal ing atase pungkasane ikilah amal. Lah iki lho. Ing atase pungkasane ikilah amal. Jangka panjang, Pak. Fatakunu mongko ana sapa sira iku ala ilmin ing atase pengaweruh tamin kang sampurna. Akhirnya kamu bisa mengetahui ilmu secara sempurna bi khairihi kelawan api ilmu wa syarrihi lan alani ilmu. Baik dan tidaknya wa naf'ihi lan manfaati ilmu wa dharrihi lan bahayane bi khairihi kelawan bagusi amal wa syarrihi lan alane amal wa naf'ihi lan kemanfaatane amal wa dharrihi lan bahayane amal. Akhirnya karena dimusyawarahkan kita tahu plus dan juga minusnya, membahayakan dan bermanfaatnya ini dengan jalan musyawarah.
Fal masyuratu mongko utai musyawarah iku amatan umum, iku amatun naf'i, umum manfaati. Umum manfaati, manfaatnya ini secara umum. Makanya ada istilah ning kono kuwi, lek cara kita niku musyawarah niku diskusi. Kabeh niku mesti jumpa pers. Azimatul waqi kang agung tumibani, kang gedhi tumibani. Enak istilah bahsul masail. Ngoten niku. Niki krana gedhe banget. Qala dawu sapa Allah taala khidoban halin dawi binabiyihi kelawan nabine, linabiyihi maring nabine Allah wa irsyadan lan nuduhake li khalqihi maring makhluke Allah. Krana Gusti Allah sampun dawuh wa syawirhum fil amr, padha musyawarah sapa sira sahabat fil amri ing dalem permasalahan. Teng mriki dipun jelasaken sampai permasalahan dapur mawon Rasulullah niku musyawarahe kalih sahabat. Urusan dapur nih. Nika wonten lintu kitab lintunipun. Wa qala lan dawa sapa Allah taala wa amruhum syura bainahum, utawi perkarane sahabat iku syura den musyawarahake apa amr bainahum ing dalem antarane sahabat. Jadi semua yang dilakukan niku atas jalan musyawarah, sehingga ketika memang sudah ditetapkan sebuah keputusan, jadi kesepakatan itu nanti berjalan bersama-sama. Niki. Wa qala lan dawa sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ma khaba ora tuna sapa man wong istakhara kang amrih milih sapa man. Istakhara kang amrih milih sapa man. Ma khaba man istakhara wala nadimalan ora ketun sapa man wong istasyara kang musyawarah sapa man. Nah niki istakhara man istasyara. Jadi tidak akan rugi orang yang melakukan istikharah bermilih dan juga orang yang bermusyawarah. Wa qala lan dawa sapa asy-syairu kiai syair bahare tawil, tamassak bi ahdabil masyurati wasta'i bihazmi nasihin au nasihati hazimi. Tamassak tetanggenano sapa sira bi ahdabil masyurati kelawan pira-pira golongane wong kang ahli musyawarah. Berpeganglah kepada orang yang suka dengan musyawarah. Wasta'in amriya pitulung sira bihazmi nasihin kelawan kebijaksanaane wong kang nuturi. Kelawan kebijaksanaane wong kang nuturi au nasihati hazimin utawa pituture wong kang wicaksana, utawa pituture wong kang wicaksana. Au nasihati hazimin utawa pituture wong kang wicaksana. Ini penting. Jadi kita niku untuk memutuskan sesuatu niku butuh adanya musyawarah ataupun pendapat daripada orang yang memang ahli. Oke. Jadi orang yang ahli itu semuanya di dalam bidangnya, Mbak. Nah, kembali kepada idza usimal amru fi ghairi ahlihi fantadrisa. Ketika sesuatu itu dipasrahne wong sing tidak pada ahlinya, antenono. Hancurnya dari apa yang dia lakukan. Artinya nopo kaya ngeten iki? Oh, karena ya Allah ya Rabbi ya Karim, karena itulah kita harus bertanya kepada ahlinya dan tepat sasarannya.
Katakanlah kowe iki pengen tuku brambang ning gone toko besi. Udah gendeng. Pengen tuku napa enggak? Pengen tuku wesi ning Indomaret. Lah ilah. Akhirnya kan yo niku lho bledru-bledrune. Tuku ning toko, ya padha tokone tapi beda kuwi diperjualbelikan. Nah ini pentingnya. Jadi orang itu ada yang ahli psikologi, ada yang ahli ya Allah kedokteran, ada yang ahli fikih, ada yang ahli nahwu, ada yang ahli tafsir, ada yang ahli balaghah. Hal-hal yang semacam inilah kita harus tepat sasaran untuk bertanya. Ada yang ahli di dalam segala hal, itu juga ada. Nah berarti niku adalah orang yang tajribah. Tajribah niku wong sing akeh jajale. Kitmanus sirri utawi iki iku mertelake ngumpetake rahasia. Ngumpetake rahasia. Idza ra'aita rikalane ningali sira amron ing perkara. Minal umuri saking pira-pira perkara allati taqo kang tumiba apa umur fi baitika ing dalem omah sira min ummika bayane saking ibu sira au abika utawa bapak sira au ahadi ikhwatika utawa salah suwijine pira-pira sedulur lanang sira. Wa kana lan ana iku fi idharihi ing dalem mertelaake amr linnasi maring menungso. Wa itla'ihim lan uliye ningali nas alaihi ing atase amr iku dororun bahaya yaudu kang bali apa doror alaika ing atase sira yarji'u kang bali apa khotor ilaika maring sira yal zamuka mongko wajib ing sira apa antak tumahu nyimpen sapa sira ing amr fala tukhbir mongko aja awe kabar sapa sira bi kelawan amr ahadan ing wong suwiji minan nasi saking manungsa litak mana supaya aman sapa sira minad dorori saking bahaya wa taslama tegese slamet sapa sira minal khotori saking kekhawatiran. Ketika kamu hendak melihat kepada suatu permasalahan yang ada di lingkup internal keluarga kamu, ya, baik itu ibu, bapak ataupun saudara, siapapun itu yang ada istilah kekerabatan. Nah, ketika mereka mempunyai sebuah rahasia itu jangan sampai diceritakan kepada orang lain. Jangan sampai ditampakkan kepada orang lain. Karena apa? Justru itu akan ada kemelaratan. Kemelaratan itu suatu bahaya yang kembalinya itu kepada diri kalian sendiri. Karena apa? Cacate keluarga sampean itu juga termasuk dari cacat sampean. Mencoba untuk melindungi satu sama lain. Karena apa? Manusia itu tidak lepas dari kekurangan. Nah, kamu ngerti manusia tidak lepas dari kekurangan, itulah justru bukan untuk diumbar tapi untuk ditutupi. Ini menunjukkan kebijaksanaan kamu, menunjukkan dari kedewasaan kamu, karena kamu tahu mana yang harus dibicarakan dan mana yang tidak. Nah, dari sini kita tahu bahwasanya kitmanus sir, menjaga rahasia itu penting. Ya. Manfaat yang lain lagi supaya kita aman dari bahaya, selamat dari kekhawatiran. Karena dengan kita menceritakan seperti itu, di dalam hati kita juga ada ketidaknyamanan. Kayak ngoten. Katakanlah bahasane uang niku ember bocor. Wih, bahasane wong-wong. Ember. Ya, cah cilik ora apa-apa, tapi wis tuwek ya aja. Ini kan dolanan cah cilik itu jane. Mana ceritanya? Ya Allah, kelingan bebas SD itu. Dadi mulak ya SD sana. Pinter. Ya les kuliah yo aja lah.
justru kamu akan lebih dihargai karena hal-hal yang sedemikian rupa. Akhirnya kamu itu dicap sebagai seorang yang amanah, sehingga nopo permasalahan-permasalahan itu akan masuk ke dalam diri kamu bisa menyelesaikan, kamu menjadi ahlul khubra. Ahlul khubra, ahli di dalam menyelesaikan suatu masalah. Lek tidak selesai, berarti ras selesai itu yo penyelesaian masalah. Karena ada masalah, sekali lagi tahu bola-balik itu bisa diselesaikan dengan diam. Karena yang bisa menyelesaikan orang itu saja, kita nggak boleh. Iki sing iso menyelesaikan ini awakmu tok, Bro. Jadi aku jane cara ibaratnya cuma memberikan sebuah saran. Karena lingkup yang jelas itu adalah yang tahu persis daripada keadaan itu adalah diri kamu. Nah, ketika ada sebuah kepercayaan seperti itu, kita bisa menjadi orang yang bijaksana di dalam memberikan sebuah penyelesaian. Ora malah kok tuh. Niki piye iki lho? Pateni ya. Jelas. Ya Allah, wa tu'addulan dan wilang-wilang sira qadiron ing wong kang kuwasa ala kitmanis sirri ing atase nyimpen rahasia. Kamu termasuk golongan orang yang mampu menyimpan rahasia. Nanti dijelaskan, Mbak. Masya Allah, niki penting Pak. Kanggone wong alim, Mbah ya, kanggone orang yang menjadi rujukan daripada masyarakat harus menjaga antara satu dengan yang lain. Karena dia kalau enggak soleh, niku bisa berpotensi menghancurkan suatu daerah desa. Karena apa? Dengan seperti itu dia akan mempunyai karakter nampak wong sing akeh adu-adune, hammazim masya'im binamim, manna'il lil khairi mu'tadin athim, utullim ba'da dzalika zanim, an kana dza mali wa banin, idza tutsla alaihi ayatuna qala asatirul awalin. Niki sampai mensifati Walid bin Mughirah karena dia napa senengane adu. Sampai afatun namimah niku di napa? Ya Allah, afatun namimah niku sampai dijelasnya tenggene kitab Ihya Ulumuddin. Pada waktu itu ada seorang budak, yang mana budak itu diregani murah. Iki aipe apa cacate? Ora enak cacat liyane no. Paling sitok adu-adu tok. Paling sitok tapi adu-adu tok. Wah, iki sing paling abot iki. Waduh, ya. Wah, akhirnya bahasa kaya ngoten niku ada permasalahan rumah tangga. Permasalahan rumah tangga di antara suami dan istri karena dia budak baru. Gaweane kan adu-adu ya, bojo loro. Kaya ngoten niku. Nah, bahasa kaya ngoten niku bojo wedoke curhat. Iki piye iki bojoku kok iso ora pate anu ngene-ngene. Walah nggih. Sae niku. Kudune sampeyan niku ngeten niki menurut orang yang ahli niku jenengan kudu nyimpen gunting utawa lading niku ning ngisor kasur. Ning ngisor kasur. Sekali ngapa cerita ngaji yang ning ngisor kasur. Nah, iki engko pada saat-saat tertentu engko kuwi iso ndadekne bojomu mari. Nek mboten kletu ngoten. Sekitar ngoten iki. Lah sakwise niku tangi wis ditudoi sing lanang. Anu niku ngomong karo bojo sing lanang, bojomu itu arep mateni awakmu. Apa buktine? Jare delok ning kasure. Oleh elek. Gunting utawa lading ngono. Akhire tenan, akhire paten-paten. Niku gara-gara nopo? Gara-gara mempunyai sebuah aib yang namanya namimah. Iki renek kekurangannya siji adu-adu. Baru yang ngoten iku sing lingkup keluarga, urung sing lingkup negara. Terutama sing kaitane karo hok. Kayak karepe tujuannya apa? Untuk mengadu domba antara satu dengan yang lainnya. Niki. Jadi bahasa kitmanusir. Wa tu'addu qadiran ala kitmanisir kamilal akli kang sempurna akali. Kamu termasuk orang yang sempurna akali. Dicap sebagai orang yang mempunyai karakter yang baik. Entah. Wong sing nek ngono iki lek diomongi siji, akhirnya kok tangan kanan itu diomongi tangan kiri enggak boleh tahu. Cara
prinsipnya seorang pemimpin ya toh. Cara bahasane Gus Dur itu sapa jenenge? Soeharto itu meletakkan diri sebagai raja Jawa jenenge. Tangan kanan bertindak, tangan kiri nggak boleh tahu. Bahasane Gus Dur. Jadi artinya apa? Menjaga rahasia dari satu dengan yang lainnya. Kuwi barang-barang sing kaitannya politis ya nggak baik lah. Artinya kamilal akli di sini lebih cenderung dia mempunyai karakter yang baik. Ngoten. Wairu mutasifin tur kang ora persifatan bistihzain nasi kelawan nginane menungso bika kelawan sira. Kamu tidak mempunyai sifat yang mana itu dibuat permainan oleh orang lain dengan bahasa seperti ini. Jadi katakanlah orang tidak mempunyai cacat untuk menghina kamu itu dari hati, kecuali hanya itu omong-omong kosong yang hanya untuk pemanis buatan. Karena kamu pinter di dalam menjaga aib daripada keluarga dan juga teman sebayamu. Tidak ada, karena apa? Kamu termasuk orang yang bisa dipercaya, orang yang kuat menanggung, orang yang kuat membeban, ya Allah, orang yang kuat menjaga suatu rahasia. Fakam min idharin mongko pirang-pirang utawi ya Allah nglairake perkara iku araka ngilekake apa idhar dama sahibi ing gepiye kancane mudhir ing gepiye kancane mudhir. Ada kalanya ketika kamu itu mengungkap sebuah rahasia yang akhirnya itu menjadikan mengalirnya darah. Waman ihilan nyegah waman ihilan nyegah mudhir ing sahib minnai lima tolibi saking merkoleh pira-pira perkara kang den purih sahib saking merkoleh pira-pira perkara kang den purih sahib, terus mencegah sesuatu yang akan diperoleh daripada sahib teman niku wau. Katakanlah cara ning dunia kampus. Cara bocah iki penggaweane iki dhek iki leha-leha, ndak patek penak, ora patek disiplin ngono. Biasane kanca nek sing adu-adu diomongi karo dosen ngene. Wah iki Pak, iki wong iki ora tau. Wah masa iki. Padahal dhek arep selamat. Wa man min naili matalibi. Akhirnya merugikan dari teman satu dan yang lainnya. Oh, tapi ini. Maka dari itu komplotan saja. Pola alaihi salatu wassalam. Bener ora ya pikiran dhewe. Istainu alal hajati bil kitman. Amriya pitulung sapa sira kabeh alal hajati ing atase pira-pira kebutuhan bikin bil kitmani kelawan ngumpetake. Memintalah pertolongan kepada semua yang kamu butuhkan, kebutuhan-kebutuhan kamu dengan merahasiakannya. Karena jenenge orang niku Mbah, lek pinter, ibaratnya goro, dia niku kuat. Niku justru dia akan disenangi oleh teman yang lainnya. Wong urip seakan-akan kaya renek masalah. Padahal jenenge wong iku mesti duwe masalah sing beda-beda. Tenan urip ning donya niku. Akhire wong sinawang. Tapi wong sing disawang padang iku wong sing kuat nyimpen rahasia. Kaya ngoten. Ya jelas niku. Alasane fa inna kulladzi ni'matin. Monggo sak temene saben-saben wong kang duweni nikmat, artinya orang yang mendapatkan nikmat dari Allah niku mahsudun ana kang den drengkeni. Fa inna kulladzi ni'matin mahsudun ana kang drengkeni ya. Jadi niki orang yang mempunyai nikmat itu pasti ada yang hasad. Wa qala aliyun karramallahu wajah sirruka asiruka fa in takallamta bihi sirta asira. Sirruka utawi rahasiamu iku asiruka boyongan sira. Rahasiamu itu ibarat tawanan.
fa in takallamta mongko lamun guneman sapa sira bihi kelawan sir mongko dadi sapa sira iku asirahu boyongane sir. Ketika kamu itu berbicara rahasia itu, maka kamu akan menjadi tawanan dari rahasia kamu sendiri. Justru dia yang membelenggu kamu. Karena kamu tidak kuat ya biasanya kamu akan terbebani dengan cerita yang kamu ceritakan, seharusnya itu adalah sesuatu yang kamu rahasiakan. Pola syair dawuh sapa kiai syair Bahari Tawil idil mar'u afsha sirrahu bi lisanihi wala ma alaihi ghairuhu fahuwa ahmaqu. Idil mar'u ing dalem nalikane masyhurake sapa wong ing dalem nalikane masyhurake sapa wong afsya tegese masyhurake sapa mar'u sirrahu ing rahasiane mar'u bilisanihi kelawan lisane mar'u. Ketika dia membuka kekurangan rahasia, katakanlah rahasia dari dirinya sendiri, wala malan nacat alaihi ing atase mar'u sapa ghairu liyane mar'u, akhirnya selainnya itu neng kono justru akan menghina dia. Ya fahuwa mongko utawi mar'u iku ahmaku wong kang kumprung niku pekok niku katakanlah cara ning kene idiot. Ahmak, seseorang mempunyai rahasia pribadi. Rahasia itu dituduh ning gone wong. Akhirnya dia dicacat, dia dihinakan dengan yang lainnya. Nyobar karepe dhewe. Padha karo bumerang sing ning kono tidak jelas arahe ngono kae. Ya toh. Cara bahasane bola liar. Orang seperti itu adalah orang yang kumprung, orang pekok. Idza dhaqari kalane rupek apa sadrul mar'i an sarri nafsihi. Dodone wong sangka rahasiane awak dhewe ne mar'u fasadrul ladzi mongko utawi dodone wong yastaudiku kang amrih nitepake sapa mar'u asirra ing rahasia iku adiyah luwih rupek. Ketika kamu tidak kuat menanggung beban dari rahasia kamu, maka dodone wong sing kok titipi kuwi lho, kuwi luwih rupek. Luwih rupek itu artinya apa? Dia otomatis lebih tidak kuat untuk menjaga. Lek dodo ora kuat. Gomongnya akhirnya menjadi bola liar yang justru akan menghinakan diri kamu sendiri. Wa illam tajid lan lamun ora nemu sapa sira sabilan ing dalan ila kitmanis siri maling ngumpetake rahasia iki wis pentok. Kuat, sampai disimpan stres, udah gitu, golekne solusi. Bayang bagi mongko sayuk ya apa antah taro yen to milih sapa sira min asdiqai ka saking pira-pira kanca sira. Aminan ingkang den percaya, da aklin kang anduweni akal kang sampurna wadinen lan agama katuman kang akeh ngumpetake lil asrori maring pira-pira rahasia. Kowe iki wis mentok aku sapa iki. Ya setidaknya curhat doang, di rumah ini kan ya seneng kan rasanya. Wah, aku terus no karo kae itu kijak ya. Tapi ya aku harap mengungkapkan itu sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa, tapi kenapa kok aku tak bisa. Wes. Kowe lagu ae. Tak ceritane karo kae. Kae ketok yo kena bicara. Niki orang yang bisa dipercaya, ada aklin dinin katumanil asrar, yang mempunyai akal, mempunyai agama. Artinya mempunyai agama apa? Dia tahu hukum man satara uyuba akhi satarallahu yaumal qiyamah. Sapa wong sing menutupi cacat daripada saudaranya, maka Allah akan menutupinya pada kelak hari kiamat. Din niku maksud din ngoten niku agama. Artinya dia mempunyai iman. Katumanil asrar, kemudian dia niku juga bisa menyimpan dari rahasia.
Banyak rahasia nggak pernah bocor. Kaya ngoten niku. Krana napa? Krana CT Avitek. Ora tau bocor. Tsumma tastaudi'uhu nuline kotake sapa sira ing aminan sirroka ing rahasia sira. Sirroka ing rahasia siro, kemudian kamu menitipkan rahasiamu kepada dirinya. Fa innahu mongko sak temne kelakuan iku mata tak sofa, kapan-kapan persifatan sopo aminan bitil kasifat iklan mangkono-mangkono sifat, kana mongko ono sopo aminan iku misdaqo qouli syairi, bebeneri ucapane kiai syair. Iku misdaqo qauli syairi, bebeneri ucapane kiai syair. Wa mustaudi'i sirran tadammantu sirrah fa'uda'tuhu min mustaqarril hasya qabra. Utawi wong kang amrih nitipake ingsun, utawi amrih wong kang nitipake ingsun sirron ing rahasia. Iku tadammantu nyimpen sapa ingsun sirrahu ing rahasiane mustaudi'i. Mustaudi' fa'auda'tu mongko nuli nitipake sapa ingsun ing sirrah min mustaqarril hasya saking nggon tetepe iga wekas kubron ing kuburan. Kubron ing kuburan. Dadi bahasane orang yang dititipi amanat lagi, orang yang menitipkan amanat kepada saya akan menyimpan rahasia orang tersebut. Maka saya akan menyimpannya yang saya letakkan di dalam kuburan. Padha karo dikubur wis kaya ngoten niku. Aja sampai mambu batange. Walakin lan tetapi nek ingsun iku ukhfihi nyamarake sapa ingsun ing sirrah anni andoh saking ingsun. Kaanani kaya-kaya sak temene ingsun minad dahri saking masa yauman ing dalem dina iku ma'ahad tu orang nguasai sapa ingsun bihi kelawan sirrah khubron ing waspada. Saya menyamarkan hal tersebut dari diri saya sendiri. Maksudnya apa? Dilupakan. Jadi kita niku dikai napa? Kepercayaan, dikai rahasia, tapi kita tidak merasa menyimpan rahasia. Walakinni ukhfihi anni ka'annani minad dahri yauman ma ahattu bihi khubra. Seakan-akan saya tidak pernah dengar selamanya dengan sebuah rahasia tersebut, karena memang orang yang menginginkan itu saya tidak menceritakan siapa. Akhirnya aku ya ora kelingan. Oh ngono. Engko yang ngono iku kudune napa? Ora patek paham berita ya malah api. Tapi andai kata iya, niku biasanya orang niku menyebutkan tanpa identitas. Enek wong, ya ngono kuwi, Pak. Enek orang. Ada yang pernah ngono cerita kepada saya begini. Ya solusinya begini, katakanlah kayak ngoten. Berarti menjadi sebuah ilmu, itu yang maksud saya. Ketika kamu menjadi orang yang bisa dipercaya, akhirnya itu bisa disebarkan menjadi ilmu bagi orang yang lainnya. Wa masirulan ora ana utai rahasia fi qalbi ing dalam ati ingsun iku kamayitin kaya mayit bi khufratin ing dalam ruangan. Rahasia ketika sudah masuk di dalam hati saya itu seperti halnya mayit yang sudah terkubur, sudah berada di ruangan, sudah berada di lubang. Di ane ngrono sak temene ingsun iku ara nikotake sapa ingsun almadfuna ing mayit kang den pendem. Yang taziru ingkang nganti-nganti apa almadfun an-nasyra ing den gelar. An-nasyra ing den gelar. Karena saya meyakini bahwasanya perkara yang disimpan almadfun den pendem niku wau dia akan menanti-nanti dibuka. Artinya apa ya, suatu rahasia niku memang cara diduduhne niku malah rawan adanya sebuah penduduhan, ya, penampakan daripada rahasia tersebut. Nah, ketika sudah berasa itu dikubur, kaya ngoten dalam-dalam, maka itu sudah tersimpan rapi di dalam hati, tapi kita tidak merasa menyimpannya. Bait yang nomor 2 itu adalah kunci pokoknya, walakinni ukhfihi anni ka'annani minad dahri yauman ma ahattu bihi
khubra. Seakan-akan saya memang sudah tidak mengenal itu apa cerita yang telah diceritakan, karena memang untuk menjaga daripada rahasia kawan kita, saudara kita, keluarga kita dan sebagainya dari orang-orang terdekat kita. Al-muru'atu wallahu ta'ala a'lam.